Ngaturaken matur gunging panuwun dumateng rekan yang ADF Audio System, Gumilang Entertainment juga matur sepanuwun sedaya kemawon rencang-rencang pramusaji ingkang dalu punika mengayu bagyo ten dalaman hawugati banjipun Bapak Sutarbin dalah Ibu Rumina ingkang kadongan kersa. Monggo. Nggih. Bocah gunung dados. Langsung nggih. Langsung mawon. Mas rambutmu kok kayak rodok pendek, nggih ngenane kayak rodok panjang kok iki pendek. Kene. Kowe ngerti to ora nek meh suro. Apa rontok? Disontok dhewe apa dipotong? Ya perkara rak dimes. Nggih. Monggo Kang Mas, sesarengan Sunaden campur sari. Ora pate kompak gini toh. Sajane kurang lengkap. Iki kurang lengkap. Kopine urung ono. Kopine dereng. Banyu putih urung ono. Iya, kopi pahit. Aku es jeruk wae ya. Iya. Ya agar request ya ora apa-apa. Seperti temekan kene. Apakah Yuk, yuk, yuk. Hei, hei. Sok, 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 sok. Yuk. Sok, sok. Ha, ha. Yuk, yuk. Yuk, yuk. Ayo, ayo. Kekecikan
Wis meh metu kopine iki perkarane. Iya. Ngono. Apa kowe? Yuk. Yuk, hey. Bocah gunung sampun dipunaturaken